Dumateng para bapak, para ibu ingkang kula hormati, dumawah titi laksana ingkang nonenggih mau'izatul hasanah ingkang badhe dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Haji Mahyan Ahmad saking Purwodadi. Sasana saha swasana kawula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa nakhusu khususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Rama Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan. Wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Rama Kiai Haji Abdul Hamid bin Utsman Kajoran Magelang. Wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Rama Kiai Haji Ali Maksum Kerabyak Yogyakarta. Ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Gurmai. Ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati pun kentokaken ibu bapak simbah ingkang nalika sugenge nderek wakaf wonten masjid menika
nderek jariyah wonten masjid menika, nderek ngramekaken masjid menika, ugi tiyang sepuh kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh. Mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami khususon ingkang dipun kholi secara umum niki khol umum nggih. Muga-muga enjang siang menika Allah Subhanahu wa taala kersa paring pangapunten dhateng para arwah ingkang kita maksud sareng-sareng. Allahumma ala hadhihin niyah al-fatihah. A'udzubillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana wa 'allamahu mimma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Rabbul izzah dzul majdi wal jalali wal ikram. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu ila kaffatil arabiyyi wal ajam. Allahumma salli wa sallim ala habibikal mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa alaina madamati syuhur wal ayyam. Qala ta'ala kullu man 'alaiha fan. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustad, para kiai, khususon Pak Yai sedesa Kedung Gading kang kula tresnani, pejabat pemerintah ingkang kula hormati, segenap kru Dewan Asatidah Madrasah Diniyah TPQ Al Istiqomah ingkang kula hormati, segenap kru panitia haflah pengajian umum dalam rangka haul umum soho akhirus sanah Madrasah TPQ Al Istiqomah ingkang kula tresnani,
Ibu bapak, ma'asyiral hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, muslimin muslimat, sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah taala milai ing donya menika ngantos binjang wonten ing akhirah. Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula tresnani, alhamdulillahi rabbil alamin. Enjang siang menika Pak Bu, kula mboten nyono mboten ngira. Cara bahasane wong Mekah, romyatan min ghairi ramin. Bilik badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah taala saged sowan malih wonten ing kedung Gading kanthi wilujeng slamet, boten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Alhamdulillah, alhamdulillah malih Pak Bu, kula sampeyan niki mulai lahir nang alam donya dening Gusti Allah taala dicetak dadi makhluk rupa menungso. Bu, kula sampeyan iki nek gelem ngilo, gelem napa? Ngilo. Rak ya ijeh ketok wong. Nggih. Alhamdulillah ngantos siang menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Katite biasane jam-jam yah menten iki penake rak nyopot kudung to yu. Terus nyeklekno kipas, nata bantal, nglekarno ngarep TV. Ra ngoten. Ning alhamdulillah wong Kedung Gading wonan kaya ngeten iki atine dipun tuntun dening Gusti Allah taala saged rawuh wonten ing majelis menika kanthi niat sareng-sareng badhe ndongaake wong tuane dhewe-dhewe. Rak kok umum niki sepira dosane wong tuamu, wong tuaku sing wis sedo, Gusti Allah taala kersa paring pangapunten. Allahumma. Ingkang angka kalih ngewangi guru-guru madrasah TPQ, ndongaaken santriwan santriwati ingkang dipun didik wonten ing Al Istiqomah menika, muga-muga saestu pun dadosna putra ingkang alim, alimah, saleh, salihah. Allahumma. Allahumma. Ikhlas nggih Pak Bu. Kula jak ndongaake wong-wong kuburan, wong kalumum ra ndongaake wong kuburan. Ndongaake santri-santri ingkang dipun didik wonten madrasah TPQ Al Istiqomah. Ikhlas nggih? Lah kok ora ikhlas ki arep lha apa? Wong kula sampeyan iki sing do nang kene iki lho yu, Bu. Tak gawe suwe iki 50 tahun kas lho amblas. Yo ki napa mboten? Ancen siji sing jenenge Pati niku sak melarat-melarate wong Kedung Gading tur utange paling kathah. Delalah kancane do panen ya ora ndi panen, diwirang nggih enten to ngoten niku. Enten apa mboten? Wis barang larang. Delalah Pak Lurah yang ndum BLT ya kliwatan sisan. Nggih enten to Bu? Blonjo sampeyan dina lingu. Entuk duit sithik-sithik kanggone caleg ya ora bejaji. Bu, lah ngono kuwi Bu, upama ditari kowe engko bengi mati ya wae ya nduk engko tak sangoni 16 juta.
ning saiki tak panjeri sik 100 tinimbang uripmu kok bendina dioyak-oyak wong mendring wae. Kira-kira ana sing ngacung napa mboten? Blas. Wong Al-Qur'an niku ya ora tau goroh kok. Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Alon-alon nggih. Iki ngene iki ya wong do gading ya wis ngerti artine. Ngene, alon-alon ya yuk. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku rumiyin tak didhawuhi Gusti Muhammad tolong kandakno karo wong dung gading mati gulumat jane menungso ki nek ditari kuwi karepe ngono ya arep farra ya firru. Apa maknane? Melayu sangka pati, menghindar sangka pati, moh mati kuwi nalare menung. Kowe ya aja menteleng yo nyatane ya iya. Wong kowe ki lage pilek elek-elek anakmu kebatan mbok kon utang utraplu karepe rak gen ora mati to sampeyan kuwi nggih sirahmu nembe cekot-cekot anakmu mbok kon tuku budrek paramek oskadon karepe kan gen ora aku kowe iki lho yu arep mlayu teko ngendi to polahku mongko pati kuwi tetep ngoyak tur mesti kecek. Mula sampeyan iki nek dituturi kiai do rungokno sing tenan gatekke aja mbok tinggal sepele sangga wang iki lho bojone sapa. Kula niku paling serik kok Pak ngaji niku siji ngeti wong wedok sangga wang serik kula setengah mati. Nomor loro wong wedok nggo klambi abang to kudung abang lah ngene iki aku kaya serik ora karuan aku iki paman duwe bojo kaya kowe yo nggo kudung abang tak suwek kok mergo saeling kula cara Kanjeng Nabi kuwi werna abang ngono dihukumi makruh sebab warna abang wi warna sing disenengi setan ngono wis krungu kupingmu Ti Maryati anjen wong kampung niku ngewohi kok Pak nek dituturi kiai kok tanggane dhewe kiai kok dulure dhewe apa meneh tunggal saer ngoten niku rata-rata do anggak apa meneh kok ngantek rawuh wong ewonan kaya ngene iki gelem mong karek ngrungokake kadang ora gelem kok anggite nek kiai kok luar daerah kira wis juara wong kiai kono kene ku nak ngaji lah padha wae mula kula niku ndek alit angger arep mapan turu ngoten niku dilus-lus kali bapak kula Pak kula niku melarat-melarate wong-wong omahe mawon pring. Pak kula niku
delalah dicoba Gusti Allah larene kathah. Kula niku nomor 11, adik kula tasih sekawan. Kowe engko anggere menilah tak sawat yo. Berarti ra ngenyek pak aku kowe. Berarti tunggil kula pinten? 15. Ngono wae sing lanange urip niku kantun kula. Sedaya do mati. Ngoten niku bapak kula nek wangsul saking masjid bar salat misa mlebu omah mbiyen rak mboten enten damar padang to Pak. Damare rak ya. Ngoten niku terus njujuk ngen amben sing kula nggo turu. Linggih ngoten karo ngraita atine muni ngene, ya Allah Gusti. Lah anak-anakku sing lanang kok do mati. Aku ki bisa nek mati sak wayah-wayah sing ngupeni kuburanku tahlil-tahlil barang sapa. Ngoten niku bapak saged ndingkluk mripate niku iso metu. Kula terus dilus-lus alon-alon karo dituturi seheling mawon wong lek nuturi ya cara Jawa aku wis rada gedhe. Muni ngene Pak aku Bu. Dadi menungso aja angga sok nak mati tumumpang. Sing muni becakmu sapa? Sing muni becak sapa? Ana wong dung gading mati dibecakno. Sempal kabeh dalane lor kaya ngono kuwi mau. Baleni dadi menungso aja angga sok nak mati tumumpang gonyang kubur lebokno luang landa dihuruki pacul Allahumma salli ala Muhammad Rasulullah ya Rabbi salli alaihi wa sallim percaya yo mati, gak percaya yo lah nek kaya mburiku iki Bu mati sak wayah-wayah ra apa-apa. Bu guruku kita sing nggo seragam lho iki ngono mati sak wayah-wayah ra apa mergo ndeke kiai niku rumiyin sampun disabda Kanjeng man rabba saghiran hatta yaqula bi bismillahirrahmanirrahim dakhalal jannah. Sing sapa wonge nalika urip kok gelem mulang cah cilik syukur mulang santri mulang wong tuwa mulang cah cilik-cilik iki lho wae ngantek sing diwulang iso maca bismillahirrahmanirrahim kuwi gurune mlarato eleko gendhenga dijamin swarga dening Kanjeng Allahumma alhamdulillah terima
en matur Kanjeng Nabi niku nek dawuh nate goroh napa mboten Kanjeng Nabi nek ngendikan tau ngapusi apa ora Kanjeng Nabi niku nek dawuh ayo abiyop ora kaya tim sukses we ora wong Dunggading kene iki ana tim sukses Bu aku nek nyawang tim sukses po gedugong sore ngono ijeh A bar ngisa ya ijeh A bar subuh ya ijeh A esok lho untuk tambahan 50.000 ya iso maleh wong Dunggading ya ana sing nalare ngono kuwi ya ana wonge ya melu teka manggon ngarep pamburi ya dadi panitia nek malah Kanjeng Nabi mboten apa meneh Kanjeng Nabi malaikat kira pangkate sak ngisore Kanjeng ngoten mawon Gusti Allah taala nek nggunggung marem sanget la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun raqad aina yashauqan apal mboten ora apal mundur mosok kowe ki ayu-ayu goblok apal ora nduk ora apal mundur raqad aina yashauqan walitaibata darbata ashkan fa'ataitu ila habibi raqad aina yashauqan walitaibata darbata ashkan fa'ataitu ila habibi fahda ya qalbu harifkan salli ala Muhammad assalamu alaika ya Rasulullah assalamu alaika ya habibi ya nabi Allah assalamu alaika ya Rasulullah assalamu alaika ya habibi ya nabi Allah ya Rasulullah niki nggih rebana mriki nggih pun rada lumayan ning seragame iki mbok sing rada apik tuku sing ngene iki kan 315 Selala Muhammad dadi sing jenenge malaikat niku awit biyen tekan saiki ra tau ngapusi ya Pak Bu apa meneh Kanjeng sing dodol aja nang masjid iki ndek biyen rungokno nduk Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge sing dodol nang masjid kongkon ndongaake muga-muga ora diparingi entuk badi lho hadise Kanjeng Nabi kan ngoten dadi masjid ora kena digawe ngumumake goleki barang ilang ora kena digawe dodolan nek kowe roh wong dodolan nang jero masjid dawuh Kanjeng Nabi lek dawuh kul la rabbaka Allah muga-muga kowe ora dikeki badi berarti ora kena nduk kowe nek ape dodol sak njaban masjid sing ape tuku ya nek iso metu aja nok jero masjid tak elekke tinimbang kowe iki mbut gawe mendina ning ora ana badine kira kulak kangelan anggur dadi caleg bae
Bu, Kanjeng Nabi mbiyen dawuh kiai-kiai kita guru-guru madrasah kita nduk. Kuwi mlarat kaya apa? Besok kuwi nek mati, mbok kholi, mbok sedekahi ya tetep swarga, ora ya tetep swarga sing dawuh Kanjeng. Sampeyan ngandel mboten, Bu? Sampeyan gugu mboten? Bu. Dawe Kanjeng Nabi sampeyan ngandel mboten? Kowe ora ngandel murtad. Sing dawuh Kanjeng, mulai iki tak kandhani alon-alon ya yu. Kowe aja kandha wong ndung asri ya. Iki ana wong ndung asri apa ora? Nang ngono ya aja kandha wong gemuh. Bu. Bu. Rungokno jembrengeng kupingmu. Beja-bejane wong wedok kuwi sing nalika uripe dipek bojo guru-guru madrasah, guru-guru TPQ, syukur kok kiai-kiai musala ngono. Kowe nak tak kandhani ngene iki kupingmu wis do krungu, Bu. Kowe wis di bojo apa durung, Nduk? Wis di bojo apa durung? Upama tak wayoh gelem. Guyon blok goblok. Bu, beja-bejane wong wedok kuwi sing nalika uripe dipek bojo guru-guru madrasah,